Garukan. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangi. Alhamdulillah sehat nggih Mbak Apri. Sehat alhamdulillah. Pangestu panjenengan. Rawuh jam pinten niki wau? Kula dugi mriki 10:30 niki wau Mak Cangi. Kok ya rada gasik men le rawuh. Lah nggih sesuai perintah panjenengan. Ken minggah gasik rak nggih ngoten to. Wong jenenge Piyai Putri didhawuhi Piyai Kakung niku rak kudu cacek ngoten to. Nggih, ibarate rak imam kalih makmum ngoten to. Imam kleru lah imam karo makmum. Lah pripun? Imam karo ngantuk. Lah nggih syukur. Di tengah kesibukan larisnya jenengan job sing pirang-pirang ning parandene ada meluangkan waktu untuk RSO Suharso ing Surakarta matur nuwun. Nggih ngaten. Remen sanget saged sowan mriki ngaten kepanggih bapak-bapak dokter lan Pak Doktor. Panjenengan nggih ugi remen to? Wah, luar biasa, seneng kula luar biasa. Nggih. Wah, elok temenanan. Rumah sakit lho, wayangan elok to, Mbak? Elok ngoten nggih nguri-uri budaya Jawi. Wilujeng dalu Bapak Ibu kula nyon pamit kemawon. Lah ngapa ta, Lek? Anom disubya-subya bocah mlethek wingi sore dialem kaya ngono. Lah terus kowe dimonggo-monggo, hambai lho ora dikapak-kapake. Lah kowe tuwa. Oh ngono. Lah piye? Manuk manyar susuwe dawa. Etuk sing anyar ali karo mbok uwa. Oh. Iki mau setok gelar lho Anom Kuntadi lho. Tak sawang kok kadohan kok lungguhe jejer dalang tak kira garwa dalang iki mau. Ning nek nyun sewu, nek iki mau nyun sewu. Nek iki mau apa? Nyun sewu lho menika. Apa? Mbak Limbuk iki mau keladuk wani kurang duga. Lah ngapa? Agak ngerti pisan lho. Heeh. Kan lho ngerti karaktere Anomi kaya ngopo, pribadine kaya ngopo. Nek wong ngono grusah-grusui bakale keseluru lho panjenengan menika. Lah piye? Mung nyawang wong paribasane nyawang partner mung mergo pasuryane. Mung satu sisi tok menika krentu sanget. Kabisan kula ingkang maneka warna mboten panjenengan anggap. Pasuryane kang ngedap-ngedapi wutah-wutah kados duda soto ngeten iki mboten dianggap. Alah, banci tua nek ngomong. Kula niku lek ngapet pun ket wau lho. Oh, dadi intine Anom Kuntadi lho kaya hawane kok arep ngepruk limbok lho. Ngepruk limbok lho menika ngepruk limbok. Pama sampean ya tak kei Kuntadi ora pantes. Ayo. Mosok Sukimin Kuntadi ora penak. Ya wis disingkat mawon lho. Apa? Sukun. Sukimin Kuntadi. Mah wae aku. Mbak, kula niku kok mboten kok serik ati mriku mboten. Ngopo to serik? Wong Anom menika nggih aset Klaten ingkang panjenengan angkat derajatipun dados nderekaken panjenengan. Aku ya melu mongkok, melu bonggong. Bombongne getun kula. Kok ilmuku tak sokke glogok nang nggone Anom menika kula ora dituran ngeten iki. Ya kowe sing ngakon Pak Yoyo wae sampe rak kon dandan kaya Anom. Aku ya ora oleh. Ya ora itu. Kok mergane bedake yoga karo bintang tamu angel. Mriki lho ngono.
Kula niku janipun apa mboten jenenge wong apa jenenge Pri? Wong makarya ki kejaba bener golek duit. Ada satu hal itu yang lebih utama dari sekedar mencari uang adalah tanggung jawab. Bener kuwi. Piyai Kakung nyun sewu. Panjenengan paribasan adus nganggo blangkon wis dadi. Piyai Putri menika gelungan dandan paesan piye nyun sewu kaya kula umur 47 nyun sewu payudarane rada mlotrok piye diunjukke men ketok patut nang bahasa visuale men eto payudarane iki lho heeh kowe kok melu-melu nyapo imbanipun ngoten lho payudaramu ki nyelampir kok lek gombal ibaratipun ngaten ning mereka nyun sewu berkorbannya luar biasa. Kalau boleh matur to, nek wong lanang ki mangkat garek mangkat, semprung. Nek Piyai Putri arep mangkat kerja kok ngomah ki jek paribasan ki hurung rampungan, durung nyepake apa-apa. Menika paribasan aja ana unan-unan metu kaya ledek ngomah kaya kandang kethek. Menika ampun ngantos. Lho. Nek kula ngoten niku kok apa meneh jane fisikku ki marak patek sehat. Lah ngapa? Kowe ngerti apa ora ngerti to kowe iki? Lah jam apa to? Apa aku kangerle turu apa salah turu apa kabotan gelungan? Lah ngapa? Tak presake ning nggon dokter ortopedi apa tulangku geser aku ya ngono ta. Ternyata ya kabotan kalung. Pemlelet. Mayu pamer sombong. Kabotan kalung ya pengaruh ning nggon tulang leher aku ngono kok. Dicek kabeh ki mboten apa-apa. Ketok dhewe ya kudu priksa ning ortopedi kok. Lah ngapa? Lah ortopedi ki iso ngobati dhewe ra ya, Lek? Ya iso ana tulang-tulang sing bengkok dadi lurus. Lah penamar diluruske apa piye? Ora sing kuwi. Ak dhewe rak klebu kuwi. Apa? Tulang lunak. Ya tulang lunak. Ya beda ceritane. Kuwi bukan organnya, bukan tulang dalam artian tulang sesungguhnya ini. Maksudnya karaktermu pribadi itu lelaki sing feminim. Lah aku menyebutnya kan kita nggak bisa memilih. Ono sing lelaki gagah gede kaya Perkudara, suarane kung. Ning ada yang saya piyai sing alusan kaya Pak Cahyo Kuntadi, piyai ini kan alus. Dedeke ora dhuwur kaya Raden Janaka ning lho ora kudu Perkudara to lho. Tipikal pria perkasa itu tidak semua Perkudara. Oh, pancen aku iki gagah gedhe ndek aku iki. Kok ra dhuwur. Gedhe ndek, Pak. Dadi nek pria tulang lunak ki ra iso didandake rene ya, Lek. Lho iki ning lebih kepada psikologisnya. Bagaimana kamu? Neng nek menurut saya bukan masalah tulang lunaknya, Pri. Apa nih? Bagaimana kamu bisa mengekspresikan dirimu tapi meminimalisir kekurangan dan kelebihanmu kamu tampilkan semaksimal mungkin. Lho kuwi nih. Kamu jangan merubah apa yang ada pada dirimu. Arta kayak gagah-gagah ini mah rada di diriku sendiri. Ku mah darane gento aku lho. Kira prayoga. An mbok dadek wedok-wedok ke? Nek wedok ya umume to. Temlek mengo ngeget lapi. Temlek mengo ngeget lapi. Jadi wanita itu menggigit bibir. Wanita ngincangke alis. Wanita nyeblake wiron. Kuwi nek sing wong lanang tresno tenanan wis kepencut. Ning arep diler dadane, udele diketokke, nganggo paribasan kang roktik semene tentok Michael. Arep diler wong lanang gila. Lah wis ra ono paribasane ora sing tak delok ki apa ya wis mloho. Ning nek mimin kae lho, dadane mimin kae piye ya? Lah kowe arep dimodel kaya ngapa kok wong lanang tetep gila ya, Lek. Kuwi kancane rambelan iblas. Ning kehebatane jenengan berdua ki, Mbak Mimin karo Mbak Apri. Menapa? Tegesipun Nadianto panjenengan itu bukan sosok seorang wanita yang sebenarnya. Namun Anda telah ikut yaitu melestarikan budaya wayang yang menjadi jati diri Indonesia. Kuwi sing hebat sampean. Ya namun wong kok jaga imbuh menawi kula menika aku nek ditanding-tandingke wong seni iki kan bukan pertandingan to, Jos. Aku ditandingi karo Anom ya cetha kalah. Aku ditanding karo Bu Kesi jane ya sak leteng nek kan aku wis menepe saiki. Bu Kesi rak menang dosen. Lah nek aku gak trimo ning omah. Ya dideng-dengke ling ngarit no kowe kok. Sing penting kabeh tetap berkarya sesuai dengan kapasitas dan porsinya masing-masing. Matur sembah nuwun. Ayo Mbak Mimin, Mbak Apri dalam rangka ulang tahun yang ke-72 RSO Suharso Surakarta. Ayo. Kira-kira sampean arep matur apa? Ayo. Selamat ulang tahun kagem Rumah Sakit Ortopedi Profesor Dr. R. Suharso. Mugi-mugi Rumah Sakit RSO Suharso tetap menjadi rumah sakit unggulan di ASEAN. Pastinya ya, Ces, melu mongkok, melu bombong. Ning ya rasa ndadak nyoba
paribasan racan dadi coba patah tulang lho kowe Ya untuk ora. meyakinkan kuwi sing penting dongake lho. Lho sampean urung lho Mbak Mimin. Kula Urung mengucapkan apa ngono ayo. sesuai dengan motonya. Ah, iya. Iki wos iki berbobot iki. Iya piye. Pirang kilo? Menjadi Ayo. motonya rumah sakit yang akurat. Akurat. Iki yo aman lho. Aman. Aman. Kok sik tak go catetan sik ya. Oh, bintang tamu lalen ora. Aja meneh mung moto kon ra laren. Aku ndek utang we lali kok. Iya. Ngene mula sadara kowe tuwek ngono lho. Saking lali, saking ku lali. Oh, aku iso buka dhewe iki gini touchscreen. Piye to, Pri? Bukake piye to? Tulangmu bengkok ngono ya ra iso. Cekatan. Sekatan. Cepat, akurat, aman dan nyaman. Loh, dilakukan secara cekatan, ora usah menunda-nunda. Wong lara ki rak psikologis, engko gak piye, gak sikilku piye, gak piye kok malah ora cak-cek. Loh, RSO Suharso tidak perlu diragukan lagi soalnya sudah menjadi rumah sakit rujukan nasional. Luar biasa. Iya to kowe iki. Makane kuwi nek kaya bojo bar kok disemayani ya selak ngakik paribasane kan ngono to. Disemayani lho. Mangan iso ditani dipeposo. Lho. Wong bojo kok disemayani sesuk ya wis beda. Wis karep lha nggih to. Nek mangan iso ditunda wong Jawa maligine kulino prihatin. Nek kebutuhan kuwi ora iso ditahan. Kandhane. Iki ngene lho, Mbak. Pripun? Nuwun sewu, ada salah satu tenaga medis di RSO sini yaitu Bapak Sunarno. Nah, panjenenganipun kejawi tenaga kesehatan medis wonten mriki ugi pinter nembang, pinter nyekar lan iso ngripta lagu. Nggih diaturi ngoten. Nggih, ngoten nggih. Nggih. Mangke Mang Apit jenengan berdua. Iya, Nggih. ini alus Mas nyedaki aku kok pri ning pondokan. Masak to? Wis pedhot ta, Wis Pak? nyedaki. Nih. Wis, Pak ngapunten anu Dek Apri sing cantik dereng dugi mboten napa-napa Apri niku rak mung ayu kemasane tok. Nek jenengan ayu lahir batin kuwi. Napa nggih Pak? Engko nyuwun pirsa dhewe nek ora Sing ayu percaya. lahir batin sapa? Kula. Oh iya bener pancen. Ayu lahir dalam kubur kowe. Monggo Mas Narno katuran minggah wonten pepanggungan mriki. Monggo, Yo. Pak Narno. Dipun supporti, Cok. Tukung. Yo. Yen sewu. Door press. Oh nggih, nggih. Oh. Oh. Sugeng dalu Pak Narno. Nggih, sugeng dalu Bu Pak Cange. Matur nuwun sangat lantaran panjenengan telah banyak memberi motivasi dan juga saran masukan satemah kula sak kanca saged sowan wonten RSO mriki nggih Mas Narno. Nggih, sami-sami Mas Jojo nggih niku panggilan akrabipun Mas Jojo. Nggih, Nggih. menika kepareng matur kadang dipun paringi wedal. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak jajaran direksi menika pareng aturaken nambal warsa Rumah Sakit Torobati ingkang kaping 7 kalih. Semoga tetap jaya dan jaya seterusnya. Allahumma. Amin. Alamin. Mau estu pun panggih kalian Mbak Mimin mau sonten mau. Sampun. Nggih. Pun cepret-cepret nggih. Nggih. Jenengan pun estu ngendika lek Mbak Mimin niku ayu lahir batin ngoten to, Pak? Nggih. Wah, jenengan keblasuk niku, Pak. Jenengan kadose kilap, Pak jenengan. Lho wong piyai kapung kan samang ora mergo rupa tok to. Alah. Jas. Wong wedok Jan piyai lek gemesne jan jemotos ngono. temungka. Kula panjenengan dereng tepang kula dok nalika umur 21 taun to. Lah pripun? Sakniki men kula rodok kendel. Jaman dhisik karo wong lanang jarak 2 kilo awakku wis merinding kabeh lho. Ora ngopo-ngopo. Umur 21 tahun lho, sadurunge ngarepan dibangun kowe jek ning ngarepan pinggir dalan kono kuwi. Ora kono ya rodok kulon kono.
Wapri kemeru ya men ya. Goro. Kok goro asal. Ayo. Oh iya lali. Kayak survei lokasi. Oh, ngono. Oh, jenenge dhewe kaya pelaku budaya. Oh, ngendi papan? Oh, kono apik dienggo kuliner. Oh, kono nek nggo wayangan tempatnya bagus. Oh, kono rodok peteng dikai penerangan. Aku survei lokasi, ora melakukan aktivitas apapun nek kepepet. Mas Narno badhe nyekar menapa, Mas? Nggih, matur nuwun menika kagem nyengkuyung ambal warsa RSW 72 nggih nika badhe tembang Dandang Gula Slindru Songo. Nggih. Kanthi napa judul ambal warsa 72 tahun. Oh, nggih, mangga. Ragi soro Bapak penyanyi Kyai Kakung nawi kula mboten dados menapa. Kok ya lanang. Ceritane wedok. Dandang Kuwi Gula kancane ngentahi terus kok nganyelne iki. Lah niku Kok kowe arep nyingkirke aku bareng nemu anom arep tok gelungi maksudmu. Aja gelem le, aja gelem. lah ora umume wong kok ya, Mas. Monggo Mak Narno. Bismillahirrahmanirrahim. 28 Agustus kauri warsa 19 gangsal satunggal rikala iku madeke 1951. Terus RSO kang saestu sarana labuh nagari kapurba kawisesa Prof Suharso usada marang sesama kanthi ikhlas sekti datan pilih kasih Widodo terus ngrembaka. Tepuk tangan untuk Bapak Sunarno luar biasa. Kalih pupuh, Mas. Nun, Pupuh Kalih berikutnya. pupuh. lah nggih mangke kula keplok milih yen. Nggih. Wus kawaca rikala puniki ortopedi Solo ambal warsa ingkang 7 dasa kalih pinunjul kang kinayuh den pangarsa Doktor Pamuji Bapak Pamuji Utama nggih. kasengkuyung sedaya brayat agungipun murih kasembatan sedya berakhlak guyub rukun manunggal karsi RSO mrih kuncara Luar biasa. Mugi-mugi selamat. Nggih. Dinano cedhak kalih piyayi kalih niku kaya ndredeg iki ten apa to Pak Lembang? Makin nek pun kulinten nyaman Bapak sateke mawon. Nggih. Apa-apa. Menika Ala bisa cita menika. gandeng wau dene dipunungelaken Sukoharjo Makmur Mas. Oh pilok ya? Nggih, Oh pilok. nggih. Mangga lancaran utawi mares Sukoharjo Makmur. Para warga Sukoharjo. Nggih, kangge caos pakurmatan gandeng RSO menika mapanipun wonten ing Kabupaten Sukoharjo. Nggih, sungkem kagem Ibu Bupati Sukoharjo, Ibu Eti. Nggih. Kang putra makarya wonten mriki, Bu.
Sapa putrane sapa? Kula no. Oh iya. Nggih. Monggo dipun aturaken Sukoharjo makmur dados. Mila Sukoharjo makmur lancaran pelaksanaan. Sesantine Sukoharjo makmur amun aman konstitusional mantap unggul rapi iku dadi sarana maju bangun praja ambangun kebayan subur makmur gemari Sinawi tulus kanthi nandur ora kanthi mutu pimpun cara makarane santosa munggapi saloka sedulur patuk sekali bumi aman sasana kalih sing rupeta konstitusional pranatan prayoga mantaping tekad manunggal satya unggul martabat luhur kawigawane rapi kang kadulu sengsem kang amulan nyata mahanan Sukoharjo sesantine Sukoharjo makmur maju aman konstitusional mantap unggul rapi iku dadi sarana maju bangun praja ambangun kebayan subur makmur gemahi Sinawi mulus kanthi nanggung ora kanthi nuku pimpun sala negarane santosa munggapi saloka sedulur patuk sekali bumi aman ing sasana kalih sing rupeta konstitusional pranatan prayoga mantaping tekad manunggal satya unggul martabat luhur kawigawane rapi kang kadulu sengsem kang amulan nyata kahanan Sukoharjo Tepuk tangan untuk Sukoharjo yang tercinta, makmur selalu ya. Mas Yoyo. Nggih. Oke, sik anun sewu Pak Narno. Durpresipun wonten limbukan wonten gara-gara Wonten kalih tancep kayon. tancep kayon selesai lajeng durpres melih. Anu pas tancep kayon dados wayangipun rampit durpres. Oh, nggih. Ben nenggani nganti rampung. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Pak Narno. Kok diraken Bapak? Alah.
Salah meneh. Adatipun menawi Bu Kesi niku sakit nggih pundak utawi nggih boyok, nggih tulang belakang niku sing bantu nggih Pak Narno niku. Oh, ngaten. Dadi nek jenengan pamane tanggapan terus kecapean saged menghubungi Pak Narno, ngoten lho. Nggih, matur sembah nuwun tawaranipun nanging kula menawi mboten ingkang muhrimipun menika nek menawi dicekel-cekel menika kok mboten kirang raos manah kula mboten dumugi ngaten. Adune kowe nek dipijet-pijet isin to. Napa? Lah sikilmu kok sulak kok. Apri jenenge kan ya aurate kok Pri. Aipe. Sikil iso kaya sulak lho. Menika Wapri. Pripun niku napa wonten niku? door prize cacahipun. Oh iya, siap. Setunggal. Lho. Siji, Kalih. loro, 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 sedasa menika wontenipun. Iku nek kecetit kala menjingmu dadak priksa rene lho kowe engko. Pri, kan sithik-sithik aku ya mudeng agama, aja tok padake jaman aku masa jahiliyah lho. Piye Saiki masa kebodohan masa jahiliyah aku wis kepungkur ya, Ces. Piye? Saiki sithik-sithik aku mudeng agama, piyai putri ki nek ngedikan sunahe dilembutkan. Krap Yai Putri. Lah kowe wedok rung dadi kok arep Ora kok urung ora kuwi Mas dadi. Senengane kok nyandaki kersane Gusti Allah lho. Iya, aku ya njaluk sorry. Lah diwaos wi. menika diwaca. Nggih. Waca. Ya dirujak-rujak. Niku mangke ingkang sesuai nomoripun saged menghubungi panitia langsung. Ingkang diwaos winginipun apa ngajengipun Pak menika? Naminipun. Nomoripun. Oh nggih. 0273. 0273. Mangke Mungkin saged. jenenge iki. Mbak dari Gizi, Mbak Lailatul. Lailatul. Wah. Nggih. Mengke kersanipun nyaketi panitia ngaten Ya, nggih. Terus Nggih. nah. ibunya Oh nggih. panitia. Nyun sewu. Lajeng nomoripun 0450 0450 Mbak Agnes Farmasi. Nah, oke, yes. Lajeng 0266. Sekali lagi 0266 Mbak Okta Roza dari Gizi. Nomor selajengipun 0898 Andi Muktiaji Surikiti. Nggih. Security. Loh, nun sewu. Security Sorry. jan aku jeneng lho kulo tenang. Mbak Panitia nun sewu. Ini penonton umum dapat juga apa enggak ini? Oh mboten. Khusus. Oh, Wah, nggih, khusus. nggih. Ayo, Lek. Menika bab 0854 Pak Supriyadi. Bagian apa ki, Jas? Bagian apa iki? TU. TU. Oh ya, TU. Lajeng 0651 Joko BP Laundry. Oh, laundry. Wong laundry ke lambene tangga sing julid oleh. Oleh. Lah iya. Bakune saka ati kok prine atine resik ki le metu ning kedaling lati ya becik. 0893 Nur Arifin. 0262 sepindah malih nggih swanten kula mboten saged banter. 0262 Mas Gatot dari Gizi. GTA. Wis ta? Tasih. Sepindah malih. Oh, Sing halus. Piai Putri iki kasar. lajeng nyun sewu lagi. Menika mboten saged soro nggih. 0164. Mboten krungu kirang seru. 0164. 0164. Sapa jenenge? Mas Alex saking HCU. Kayak jenenge bocahmu ya, Lek. Kayak tak jenenge selamat. Men, selamat iya. dunia akhirat. Men ora kegodha ngono lho. Lah nyuke ngerti dhewe nggih ta? Kula digodha bondo ya ora kegiwang. Digodha jabatan aku dadi RT aku ya ora sombong. Ngono. Lah nek siji kuwi digodha paribasan harta takhta wanita rak ya kadang sok kegliwang sing babakan wanita. Aku dadi wong wedok ya ora bakal kegodha ngono. Lah, Soale kan aku wis duwe imam dadi. Imam ki maksude ki sing bakal nuntun du imam kuwi. Sepindah malih nggih menika. Nggih. Monggo harap-harap cemas. Kuwi lho Mam wis diceluk bar iki Apri diipiti lho Mam ya.
Bojomu ya sok tilik ana Mas Imam. Dikekno dhuwit ben dina 20 yuta nek wong wedok ki ora didemok-demok ya padha wae. Kaya kowe ra kesanding bojo hawane piye, Lek? Aku nek ora kesanding bojo kan hawane ya nyonso ya ingin to apa meneh iki musime bedhidhing kono hawane cocok go berkembang biak ngene ya anu to. Malah kaya kewan iki. 0904 0904 atas nama Mbak Fitri dari SPI. Nggih, sampun sedaya nggih menika nggih. Mangke laju malih nyun sembah nuwun. Ibu panitia ngagem jilbab, aku kaya pengen kudungan ngono ki ya, Bri. Nggo nutupi kala menjing. Mula ya, lho, Ya ra nek ketok iku ya ana mak, ya ora etok mula diluruskan niate. Nah iya. Biar berarti kene, aku olahraga ben langsing. Kuwi bener ning ora tepat. Aku olahraga ben sehat, bonuse langsing. Sing. Aku nganggo hijab untuk menutup aurat, bonuse ketutupan uwane. Aku kudungan ae men uwanku ra ketok. Kuwi ya ora trep. Dadi wis kleru. Kowe nganggo kudung nutupi kala menjing kaya aku ya kleru. Aku nyambut gawe melayani masyarakat dengan sepenuh hati. Kuwi ibadah. Ibadah. Bonuse itu gaji. Duit. Loh, Ning nek aku ngono. golek duit sing akeh engko nggo mbribik penyanyi, kleru. Wisan. Dadi padha-padha gaweane. Misale golek duit akeh berlomba-lomba pengen mendekatiku ku ya kleru. Sing gelem sapa ya kok lho. Lah ya ndekati awakmu iki lho, ndupak apa piye kok iso. Kita berkongsi ngaten lho. Iya. Saiki sampean berdua nembang sik. Dipun keparengaken nyuwanten. Iya ngono no. Dhuwur mental. Lu kudu nembang no bintang tamu kok. Aku larase nek ra pelok barange kaya piye. Ning ya sing rendah den mriki slendro enak. Suaramu dhuwur banget sampluk manuk gagak kapok kowe. Tak bilang ndali kapan. Nak Biasa lho umume. Pri. Kowe iki nyok nyalahke suaraku lho. Kembar identik saja mesti ana perbedaane mbuh watake, mbuh suarane, mbuh karakter. Menika kembar identik lho. Nek kowe ngritik suaraku ateges kowe ngritik Gusti Allah sing gawe suaraku kaya mengkene. Kowe yo nyalahi aturan. Ngapa? Biasane kowe iki ra yo sing anu coba iki kan hari kemerdekaan. Heeh, ping 78. Nek pakai kemerdekaan ra kudu sing semangat. Semangat. Lah nek suaramu ngono apa ya iso semangat. Merdeka. Merdeka. Sing semangat merdeka. Merdeka. Kurang merdeka. Merdeka. Nah, ngono kok dadak Apa-apa kok angel-angel. ana unsur pemaksaan yo. Sik upamane Mbak Apri dadi komandan upacara no. Nggih. Pada Sang Merah Putih hormat gerak piye jajal sampean. Kepada Sang Merah Putih. Hormat. Gerak. Terus. Ayo. Ayo Min. Ayo komandan klepon. Gone Pak Disandirono. Kepada apa nek wong ayu ki ngomong mesti digeguyu lho wong ayu mesti ngomong sarwa salah lho. Sik to, Mbak Apri contone sing anu gagas sing tegas. Kepada ngono lho Lek. Nah. Kepada Sang Merah Putih. Hormat. Gerak. Ngono lho. Ayo. Ya. Kepada. Kok yo nyawang bemper barang lho. Iki arep dilokke mergane ming sling ngulon. Kepada Sang Merah Putri hormat gerak. Kurang tegas. Kepada Sang Merah Putih. Hormat! Gerak! Nah ngono. Nah lho. Tulen kok ya. Waduh. Wah, Sukimen metu. Sukimen metu. Jariku langsung sesak lho, Pri. Ayo. Dadi lanang semenit kok rekoso men to iki. Nek Arep nembang apa? Ayo. Apa Lek? Jumbo karo kadewasanmu no aku ra meksa engko aku iso kowe ra mampu malah mesake. Wah, jan sombong nih, jan pol. Sambangmu men. Lah nggih, lho, ini namanya teamwork satu kesatuan, heeh to. Pari dari bisa mlebu rumah sakit, arep periksa, heeh to. Kok satpame wis jegureng sik. Awak loro diulati buket coba. Ning nek ramah tamah sing buka ke pintu apik. Lho, keramah tamahan wis mesem guyu, psikologisnya dadi lan marine agek disenggol ngono wis bahagia. Lho ngono kuwi. Aja ngene iki sekarang tidak rumah sakit itu tidak menyeramkan, tapi di situ kamu mendapatkan kenyamanan satemah dadi lan sehate. Nah, pemenang ortopedi. Iya, Dhisik kira jenenge RC, nek kondange dhisik kan RC. Nek ortopedi kan ini tidak lepas dari perjuangan kemerdekaan Republik Indonesia lho. Pastinya, Lek. Jas. Lara-larae rumah sakit RC, rumah sakit ortopedi. Itu rak mergo akeh pahlawan sing
terluka melawan penjajah zaman Rikala Semono. Terus karo Profesor Dr. Suharso itu mendirikan rumah sakit. Tapi rumah sakit darurat. Darurat zaman semono. Akhirnya diperhatikan oleh Pak Gatot Subroto, dulu Gubernur Jawa Tengah direngkuh terus digaweke rumah sakit. Luar biasa sejarah kok ya meletek to Kandang. kowe lah. Mau ngagek tak diktemu bengi lho kok langsung cementel. Telek. Arep poli pinter kono aku wegah kalah tetep tak akui kabeh kok. Ayo bawa nak. Aduh. Nek aku iso mesti sliramu iso ya. Kudune mangkon. Ayo arep bawa apa? Ya slendro kuwi lho. Ayo. Slendro sanga mawon. Nggih. Rodok maju nak. Iya. Memanismu kanggo jiwa Jane iki bawa iki kanggo kentengen ya ora apa-apa, ora masalah. Kan timbuk satu kesatuan jangan sampai menjatuhkan partner. Oh iya. Kekurangannya di cover. Agawe ruciteng gale. Kok gentenan lho? Ya mesine Jare kan, kentengen kowe. Nek kira-kira kowe engko pas rada abot tak ewangi no. Selama kamu masih mampu bisa survive tanda ngono dhewe. Oh iya. Iki pas iki abot ki mbok nyoba. Ayo, Mbak April lak murite, Mbak Mimin gurune. Guru kudu luwih apik. Ayo. Agen kok napas lho. Jare penak kowe iki. Diapusi ya. Diapusi sapa? Diapusi Mas Taslim. Piye? Anu Min, kowe wong wedok aja ketuan umurmu. Nek wong lanange paribasan 30 munggah ra apa-apa. Nek wong wedok nek iso ketemu jodone gek-gek ngono ki. Kowe tidak merasakan surga dunia. Jare penak ngono. Jane penak jebulane lara. Diapusi jebul lara kok jebulane omonge penak. Suarane. Apri ki aku jane guyon saru wegah lho Apri mancing terus. Lara. Semua punya karakter masing-masing. Iya, iya. Jangan hanya pandai mengkritik, kandhani to, contoni to. Mengkritik boleh, Aku tapi lek kene malah ora mung lara. Iso mutah-mutah kowe lek kene aku. ngandhani menika etokne dengan bahasa yang santun. Iya. Nek mau ngontrak ngecek kula kaya kewan to ngoten menika. Lah kowe kewan kudu. Sanes. Ayo, apik kewane karo awakmu. Terus pinten Mas? Sepinten? Mene. Gila nih. Ge aku Lara. Apa? Nyolong napas ning ora ketara. Itulah sinden smart. nyolong dompet wasis sampe nyolong napas. Kang si Natya. Kowe lungguh kene gen apik suaramu, ora aja ngotak-ngatik. Kena sawabe. Ya meneng madhep rono. Nonano, ayo. Umpama Lah kok lanang wedok? Oh lah kan strom panjenengan dalang kok ya. Lah ning ngisor blencong, benconge metu. Umpama mundut Madhep rono lho. Rakmi. Mati kayak sungu, maka setan. Sinden nak duwe sungu. Kula sanes kebo marcuet lho kula menika. Apik. Kok padake Tak dicetak iki kok. Kowe mesti gila roh ngene iki. Gumantung gunanipun nggih menapa menika? Menurut kotak. Nek kanggo wonten paku ditutukke niki mboten dados menapa, bisa alih fungsi. Ning nek untuk menyakiti wanita nggih mboten pareng menika. Masa ngene mari nyakiti. Nggih. Nyakiti apa nyenengke? Tergantung. Gak aku nek dipancung gak aku gak. Mah aku kok iki mulai nalisir dari tujuanku awal lho. Tujuanmu awal apa? Kula pun berjanji kalih diri kula pribadi dhewe. Ket dhisik. ngapa? Pri awake iki
kakung ngampil. Kita laki-laki meminjam pakaiane wanita. Iya. Dadi aku wis berjanji dengan diriku dadi dagelan siji. Nek guyon aja nyinggung soal sara. Suku, agama, ras dan adat istiadat. Jangan menyakiti satu agama apapun. Mergo Indonesia besar karena keanekaragaman. Wah iya. Nomor loro nek guyon aja guyon jorok, saru, trocoh, crongoh aja. Aku moh nek kon guyon saru nek nindakake malah ra apa-apa. Nindakake kebecikan kuwi lho maksudnya. Nek dibayar, bayar ya oke to. masa dosa ora bayaran. Dosa ora bayaran, dosa ora bayaran di status koncone sak desa krungu lho. Wis dosa kok ora bayaran. Medhotke seduluran. Sing nomor telu, dadi dagelan nek iso lho, nek iso. Aja pasang tarif. Ning aku pancen wingi ning telukan Sugarjo disangoni 12 juta. Aku ya ning kan aku mung cerita ora ngarani. Lah ning kene renek semono iki. Niki mboten masalah, niat kula masih silaturahmi kok. Kowe kan njaluk tambah maksudmu? Mboten, kula mung cerita ten telukan Sugarjo. Lek njaluk tambah aja ngene panitia, mergo sing nggo sampean ki aku. Njaluk aku ora apa-apa. Kula mboten kalian. Lho ngene iki sampean padha karo mirang-mirangne aku. Loh, Di hadapan para dokter, para penonton, aku sampean njaluk melu-melu inggo ning aku dikira aku ora tanggung jawab. Panjenengan kletu ageng Kang Mas. Kleru kok ganti. Babakan probia kula menika mboten paribasan ngungket-ungket menika Aku ki mboten. wong lanang. Sing jenenge dalang ki sing dadi pengarepe wong semenembane. Sing adate antuk pakurmatan pangalembono, gedhe kawibawane. Ning ya gene kowe nyantek. Wasis panjenengan ngedika. Jenengku Yoyok dudu wasis. Ngedak ora ini. Piyayi bagus ngendikane alus Nyedak ngedak ora. jumbo karo layanan batos panjenengan. Ibarate geni sing ngurupke kowe. Mrene yo. Kowe kudu tanggung jawab. Menapa? Nyedak. Kuwit mau aku gojek apik. Sendon sesindenan sing becik ning ya gene mamak mumuk pakartimu. Kowe ndak iman ora kena. Ngono kok wong wadon njaluk ditresnani karo wong lanang. Panjenengan kesangeten Kang Mas. Sangeten piye? Sejatine iki mau aku ngomongke probia mau nganggo rambatan nodi sepira gedene tresno panjenengan kalih kula nanging kasunyatanipun Kowe nyedak orene yen pancen tresno karo aku. Nyedak. dipun pirsani piyai kathah kula lingsem. Ora perlu isin, wong semene iki ngerti kabeh lamun to kowe iki garwane panjenengan ingsun. Neng mboten duka ngoten niku lho, Kang. Oh, sik kok. Kowe bareng nyedak rene tak sawang kok jenggotmu rung kok cukur ya. Ngapunten kula wau namung sesundanan sebetawis wong wedok kemen digatekke piyai kakung. Kang Mas ngapunten Kang Mas. Aja ngrangkul ngono tak gobrok tenan kowe kok. Kang Mas. Hei aja ngrangkul. Ampun duka. Wong wadon ki nggen wadi. Sik. Wadiku ya wadimu. Ya gene kowe mbukak wadine wong lanang ana ngarepe wong pirang-pirang. Kowe padha karo nyempikake tirta letuh ana prapanku. Hei, Tanjung. Kang Mas pate sida bangsa. Sida laju. Saestu Kang Mas. Lair batos kula mboten wonten priya kang nuju prana manah kula kecil. Kowe goroh. Kang Mas. Kowe goroh. Panjenengan Anggonku munggah ana ing Gunung Semeru golek wujude bebono, emas telung gelung lan gumbala. Ngestakake dawuh Silah Hadikrama kanggo srana tentreming Sukodana. Ning nyatane kowe laku sedeng. Kowe slingkuh karo sinuwun Silah Hadikrama. Panjenengan ampun pitados kalian coro menika sedaya. Kula garwa panjenengan. Kanggo mbuktekke kowe setya bekti tresna karo aku apa ora? Kowe laku sedeng apa ora? Kowe kudu tak pateni. Sik Kang Mas. Lamun to getihmu banger bacin cetha lamun to kowe slingkuh karo Silah Hadikrama. Nanging lamun to gandane wangi cetha lamun to kowe setya suci katresnanmu marang Patih Sidapaksa. Kula lila lega pecah wonten asta Ing kene dalan Patih. Ben ngene, kowe nembang ndang. Oke. Iya. Yo alah mati. Yo alah. Mbok nek ndokok HP iki rasa tak kira HP. Apa iki bosok ngono jeneng Mati kowe mati. Mati kowe mati.
Aku diuripke no, Mas. Wis ra iso. Oh, Tanjung ngono ki. Getihmu kasunyatan wangi kowe durung titik mancine mati Tanjung ngoten terus ngono ya. Oh iya, siap. Dalang kok tak kandhani. Ngapunten Aku ora ngerti lek ditutupne kok. Diuripke mati sik. Nah, mati sik. Wah, jan. Oh, Tanjung. Gelungamu kok nganti kaya bantrek. Tanjung. Wah, jebul gandane lu diramu wangi, cetha lamun to tulus lan suci katresnanmu marang aku. Kowe uripa Tanjung. Uripa Tanjung. Urip Tanjung. Kang Mas. Aja tangis sik ngenteni gamelan sik ora. Tok. Wis tok tundak dadak aku lagi urip ngono. Tanjung, kowe uripa Tanjung. Kowe uripa Tanjung. Tanjung. Ora urip. Kok gamelan ra dituthuk-tuthuk. Wah, aku celak ngene, celak kenger no. Gamelane arep persiapan tahlilan. Iku mau jane cerita apa dak tekan ngobanang. Bareng nyedek aku malah ngerti rahasiamu aku. Pripun? Kuwi lho, ngene lho. Rahasiane napa? Bae nang kene dikeki kaos kaki rebok. Rebok ra Adidas. Jenenge ngomong samudana kok jenenge pokoknya. Pengen ngersake Mas. Nek mboten nggih mboten napa-napa. Wong kula niatke sedekah kok omongan ngoten iki. Ayo Apri, nembang Pri. Ibarat wong numpak perahu Ya Mbak Mimin iki nada cendhek iki iso sampean. Bismillah. Halo Bang. Kalaman Mbok ora membunuh karakter seseorang nek kene kudu diapik-apikke lho, Lek. Soale iki kan iki sejarahe sepanjang jalan iki sejarah uripmu. Oh iya, zaman dhisik. Napak tilasmu kowe ning kene iki jaman Nostalgia. ngamen. Oh iya. Rumiyin kan rutenipun Kartosuro dugi Solo, Sarlegi Palur, Palur Sragen. Dhisik zaman dhisik. Aja tok critakake engko ndak saya wirang aku ning kene. Ya ora apa-apa kan iki perjuangan. Kita perjuangan. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe jaman ngamen ki kepiye. Kuwi tenan to Pri? Saestu menika cerita nyata. Sengsara membawa nikmat iki berarti. Dhisik kuwi nek bar munggah Kartosuro sadurunge kerten kudu wis mudhun. Mergane? Ya maksudnya kan kono pengamen berikutnya. Oh, kerten ngono. sadurunge terminal Jilingan wis mudhun. Oh, kowe mampir gilingan sik. Kidule. Ning payung telu mesti. Payung loro pijet. Nek payung telu aku ora ngerti kok nyandaki dhewe kok dhisik. Demen go icik-icik ngono kuwi. Rumiyin botol niku kula iseni beras terus kula tutupi plastik tulung kula ngeten-ngeten ki dereng kuat tuku icik-icik ngoten. Iya. Lek ngamen ngangge icik-icik piye? Janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku janganlah kau mabuk kalau aku sedang tersenyum boleh saja kau sentuh tanganku tapi jangan minta yang ini yang itu kalau ingin cinta dariku engkau harus jujur dan sayang padaku janganlah tenggelam kalau kau memandang tubuhku. Maksudnya ngono kuwi wong lanang ki nyawang jangan karena tubuhnya. Karena kesabarannya, attitude-nya dan sebagainya. Tadi malam aku mimpi kawin. Dum-dumane padha kok ameng-ameng wong itu ya Allah. Kowe nostalgia kok Ya lho. nostalgia. Para pamirsa Pak Dokter ki ya ben pirsa perjuanganmu. Toel Sukanya toel nempel maunya nempel Lek kuwi putumu lho. Iya Sujar ki putuku. Berarti orang sukses itu tidak ada yang instan.
butuh kristalisasi keringat, perjuangan, Nah. doa, dan jangan pantang menyelah, kalian harus militan. Ojo gampang gersulo, jangan patah semangat. Aduh ya Allah. Lebih baik. Wes. Bener Mbak Mimin, bener. Iya, toh. Tegese masa lalu jangan kau pikirkan. Garukan. Kudu kene Wah. IGD. Ambulan UGD. Oh. Trauma deh. Kula karo dep kolektore ra wedi lho. Heeh. Jatuh tempo BRI kula ya ra wedi lho. Terus? Nek ngono sirine ngono kok trauma. Fobia ngoten lho. Nah iya Takutan kok ya pas ngepasi Pak yo ngepasi lho aku. Gumon. Sakit ya. Kelingan kowe menek wit pelem dirubung semut nganger. Nek kan masa jahiliyah, padha bodhek golek rezeki nek ana sing halal rak ya sing halal. Men darah yang mengalir jadi darah yang bersih, dikeke keluarga dadi bocah sing utama. Iya. Nek katutan wis dididik apik kok anak jek nakal. Oh, mungkin saya memberi nafkah anak katutan barang sing haram lho. Ngono ki lho, Jas. Ayo, Nok. Napas tua. Butuh kompresor? Ayo, Pri. Lu mampet tanpa rela ning madyane jala Terakhir sing sepuh Mbak Mimin. Temah gonceng. Teknik Mikir mic. dada diodot barang nyapa lho. Teknik miking. Kontrol mic. Kabra melu-melu. Lah ya kan jauh dekat toh, Mas. Nek tekniknya Mbak Titik Puspa itu tebal tipis. Suaranya Mbak Titik Puspa, cinta. Heeh, lek Mbak Titi Puspa to kuwi. Lah, nggih. Lah awakmu puspa tajem lek. Iya. Temah, ya baleni. Temah gonceng. Hangge yok neng paku lingan. Sinden aja nirokne cengkok ngono kuwi lho ya weh. Kuwi cengkok sesat kuwi. Gubuk asmara ya untuk bahagia kita semuanya. Langsung gayeng mawon nggih. Langsung gayeng. Langsung gayeng, monggo. Monggo, Mas Noval diaturi Mbak Mimin. Ayo, Mbak Apri. Monggo Mas Noval sing ngendang Jaipong lho. Monggo Mas Nopal. Sing tenanan lho, nggih Mbak ngono. Nah. Ngendangi budhe sing telaten ya, Le. Wedi ya, ndek meneh ringin Semar tau dioyak Dek. Oh, trauma. Oh, dadi nek trauma ki kudu enek pendekatan. Dianu. Kowe gur makake sedulurmu ya, kowe gur aman. Sing ra ngerti darane aku sinden lenjehi lho. Lah apa ora? Ya heeh. Monggo, gubuk asmara dadas. Mas Nopal.
ngapri jan. Apa? Aku jan ya iso ning ra tekan atiku wis ngono. Kok senengane. Catatan sajroning ratan lundun kaya marake aku kowe dadi marake leren nang hey hey Mas, aku kudu sinden jompo loh, Mas. Lah piye ta? Aku masih bisa eksis berkarya. Aku masih punya potensi yang belum saya eksplor semuanya. Wow. Kok kanca-kanca ngeman sampean lho. Ben kowe iki ora anu iki ben lho, ra Le. kesel. Tenagamu iki ben ra anu ngono lho. Nek menawa lagi kesangetan kula pengen energi ngaten lho. Oh sing energi. Sing Jadi energi. tempone kurang cepet. Kurang cepet sih. kurang sesek. On tempo, on tempo. On tempo, tempo kecap. Jadi kok staccato kae lho Mas, staccato. Wes kataku. Catatan tek tek. Nek keroncong kan lebek, musik Wow. musik berbunyi, kita baru ambil suara. Tapi nek keroncong iki staccato. Tak tak tak. Ya. On ya, ya. tempo. Oh iya. Seneng aku. Dang. Siap, Ya siap. baleni. Catatan sakjroning ati. Catatan luntur saya merati. Innallaha ma'asobirin. Piye lho kowe iki wong Innallaha ma'asobirin. jare iramane tek tek tek. Wong tek sabar ngono. dadi kekasih Gusti Allah. Mas ki mau du on tempo ki mau gropyokan. Lah jare kan nurut omonganmu jare tek tek tek. Kesangetan lho menika kanca-kanca menika paribasan Kanca-kanca lambe satu manut mangkane sak merang ya ampun iki pun konduktere rak sing ngendang to menika. Le. Le. Noval cah bagus. Pancen suaraku tidak sehebat di Anom, tidak sehebat Dok Umi Hafifah, tidak sedahsyat di Apri. Tapi kan banyak orang mempunyai cara masing-masing untuk menghibur. Nggih, Nek Pak ngene D. mau kowe ngino aku no, Mas. Kowe ngingece aku nek carane ngene mau. Mboten Pak D ngono. Kowe ingin menghancurkan karirku, Pak D gundulmu kuwi lho. Lho nganggo itepe ket bar ngisak kok Pak D ra menghargai jeneng payah. Kandhanono sing piye sing Sing jelas sing penak piye? le, kaya di Apri mau lho. Kok kong gundul, penake piye kong ngono ya. Astagfirullahalazim, wala-wala kuwata Gusti, golek pangan warna-warna carane, alhamdulillah. Ya sing penak kaya di Apri mau lho Mas. Jadi nggo goyang iki energik tapi jangan Oh, pernah dadi meninggalkan kurang pakem. sesek to. Njaluk sing sesek iki lho, Le. Oh, sesek meneh iki mau. Heeh. Oh, ya mau ke kalonen ya. Heeh. Sesek le nopal. Oh iya. Catatan sakjroning ati. Kowe dadi karo marga leren. Sinden ayu-ayu kok iringane jarane blek ya. Pak, Piye? Pak Narno. Panjenengan ngendika kalih kula dawuh kalian kula. Sesuai dengan MOU-nya. Memorandum of Understanding. Waduh.
Mboten badhe diwirang-wirangke ngoten iki ten panggung kula. Panjenengan ngendika nek mimin nang panggung dienggo Sri Panggung nggo ayu-ayu. Sri Bombok. Men visualipun dapet. Nek senyatanipun aku mengkon adol wirang nang kene. Duh, jagat. Piye ta Sri? Kok Sri gundulmu kuwi? Kene bali sini. Ora apa-apa aja dibaleni ya lha iki hari ini tak maafkan. Aku wonge maha pemaaf kok ta. Sing maha pemaaf Gusti Allah. Sing maha pemaaf Gusti Allah. Sing maha pemaaf Gusti Allah aku sugih pangapura. Salaman le. Ya aja diambu kok jenenge karo putune kok. Apa meneh momen sing. Salaman wis. Wah, rasa nyonambung lho, gak aku nyonambung. Lah iya jenenge saru dipirsani anu kan tontonan iso dadi tuntunan. Piye to Le malah mah ditarik agak dikandani tontonan nggo tuntun, mah ditarik. Dikandani tontonan iso dadi tuntunan, mah ditarik digabetke. Bragas kuwi jenenge ya. Mbok sesuk aku rung jamu kok. Jamumu apa Le? Letong. Lagi Sukimin Triwikrama tenan lagi. Kaul tenan aku seneng aku. Aku anggere yogane nom-nom niki paribasan rindhik asu digitik kok gage-gage. Nek rogane tuwik-tuwik ngantukan lokoke klobot ngono lah. Nyawang senep aku. Jane kowe iki nek karo sing ngendangke ketoke sik kenomen. Kudune kowe sing sak baraan. Sopo? Mas Kamit kan. Sing demung. Kowe anane tungkak sepatu kok. Mas Kamit kan zaman apa disnatalis UNS. Kan yo aku diteri roti kono. Oh, ya Oh, Lah iya. jenenge aku ya tanggap. Jenenge kono priya dewasa aku wanita kulino dimongso ya aku wis tanggap to. Oh iki arep njaluk aku ya. Wah iya. Wanita ora naga. Kaya terus aku ya gandeng kuwi bojone kancaku ya gur tak selake 10 menit ndak selak konangan. Bojone kanca kok bojone Mbak Putri Artaloka kok. Derek lek ndagel ora rusuh-rusuh. Lho kowe iki lho. Nyelake eye contact berdua menika lho dadi paribasan percakapan oh seni iki arep digawe piye to. Ngoten ora kudu ngono. Nek saya sepuh, saya akeh umure kudune saya meneng. Pun mboten. Apa pengendang sik cilik kok ambung mau? Mriku nglarak kula. Budhe rene nggo terapi ngoten niku. Ya aku ya piye kok terapi kok ngono. Kok ngono ki dengan sendirinya rasa terapi. Kok kaya terapi jalan recovery men traumatike men anu diajari mlaku sithik-sithik, diajari mak alon-alon, tidak bergantung orang lain, mlaku alon-alon sepecak-sepecak iki jenenge diterapi kaya ngono. Terapi kok percintaan iki terapi. Terapi kok ro kene rak ya kaya terapi urin to kowe. Adine. Potlok. Mbak Triastuti Ernawati ya. Mbak Triastuti, oh Mbak Tuti. Diaturake ya ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Diapit karo Mbak Mimin, Mbak Apri. Monggo, langsung kemawon. Nah. Ngopo kuwi? Arep mantek guru kula ngono sirah kula ya. Ayo Bu Tuti. Ya. Monggo. Nika pun dianggap suwok napa dereng? Wis dianggap ngono ya. Mesane awakmu aku. Monggo Mas Nepal, ya diaturake. Ninggal katresnan dados.